Oh lur, madang apa ae hari iki? Edisi 24 jam madang serba tahu. Kira-kira olahan tahu apa ayo sing tak pangan dino iki? Nah, sing pertama bojoku masak sayur balap. Isiane iki enek perpaduan tahu karo cambah. Penampakannya koyo ngene lur. Tak tambahin ndok-odok ben tambah ajib. Mari kita santap. Rasane iki gurih-gurih sopan. Piye yo, sopane iki sing dimaksud rasane gak aneh-aneh. Seger ngono lho, teko cambahe ya. Gawe sarapan jan muasuk. Apa maneh keadaan anget kabeh kaya ngene? Yo auto telap-telap, krupuke gak keri. Sembarang panganan lek enek krupuke, marai tambah ajib sampe entek. Awane bojoku masak tahu goreng sambal matah. Simpel banget iki penyajiane. Tahu gorengnya garet disoki sambal matahe lur. Mari kita jajal. Wih, cocok iki perpaduan antara tahu goreng didusi karo sambal matah. Gurih kecut segere iki teko jeruk nipis sing diperes. Jos tenan, marai telap-telep ya. Tahune digoreng crispy pisan, malah nggak bosen nih lek menurutku. Mantap pol. Gak suwe aku ngulek sambal gawe olahan tahu. Hayo, apa tebak-tebakan? Iki sambelnya nek lombok, bawang brambang, dikei gula abang, karo cuka, disoki tahu, jreng-jreng, dadi wis tahu gejrote. Prosoku mau lomboke gak akeh. Lek digawe ngene kok krasa pedes yo. Wah enak tapi gak iso mandek mangane. Bang ini bojoku gawe sambal tomat. Iki gawe lalapan tahu goreng lur. Tak tambahi terong goreng plus timun gawe pelengkape. Wes siap santap. Sambal tomat andalan setiap saat wis ancene. Masuk lho dipadokno karo gorengan apa ae. Auto telap-telap. Mari ngentekne sego akeh ya. Tahune iki sengaja tak request ndek bojoku gorengnya gede lur. Cek lego lek mangan ya. Telap sampai entek. Kira-kira ben 24 jam challenge apa mana yo? Coba komen.